Sumangga pun bapak ibu keparenga hamasang bleketepi wonten ing ngajeng. Binarung swaraning pradongga hamba bar Sekartejo. Sansaya dangu sansaya cetha. Sansaya cak sansaya ngalewo. Lah menikoto panjenengipun bapa satya dalah ibu sumenembah yang ngayahi badya masang blektepi wonten sangat jenging griya dening werdinipun pun bapa pepundhen kula bapa satya dalah ibu sumenembah badya masang blektepi binjang-injang pun bopo hadiah kagungan damel badhe ngundang sanak kadang wonten ing dalemipun bopo menawi panas boten kepanasan menawi udan boten kodan ingkang menika pun bapa pepundhen kula bapa sutya keparenga amasang bleketepi wonten sangajeng baling wisma mesem sadruning wardaya ulat ing parngganing wisma kang taruk tinata muruh kang dingin pisang tumuruh tebu minangka anteping kaldu ringin suka pangayoman jalu menika kedah ngayom-ayom min pawestri pari buho werdine kang wajib ngaya wekasan tarup rinenggo ing janur kuwi sejati ning cahya lumuncar ning ing braya ingkang menika pun bapa satya kalajengaken badhe ngastekan pantun ingkang sampun karaket badhe buka tuwuhan pisang raja ingkang sampun bapa pun ibu badhe buka pisang raja ingkang sampun kanthi wonten sangat jenging griya pramila badhe masang pantun ingkang pikantuk ingkang pari buka werdine ngajib ngayahi menika wonten klapa minangka pangumriting taruk wonten ing sangajenging griya pramila sumangga pun bapa satya sekalian garwa ambuka tuan ingkang sanesipun kiri sisi kiri pun ibu badhe maring nyaosaken dhumateng bapa pantun ingkang badhe katancepaken wonten ing taruk wonten mriki wonten kalapa ingkang badhe pun tanem dening bapa paripurna anggenipun amasang bleketepi sumangga pun bapa satya sekalian garwa kula turi micik wontening papan siraman saperlu kang racik tirta perwin
Tirta Adi Tirta Perwiyadi minangka kagem siram jamas calon pinanganten. Dening tirta ingkang samping sepindah keparenga pesaken dening Ibu Ria minangka air jam-jam saking pun bopo satyo sampun kepareng hanyampur tirta perwiyoto ati minong pair jam-jam dening tirta ingkang kekok kalih saking tlatah masjid Nur Iman dening tirta ingkang kekok tigo kepareng mundut tirta saking Nurul Hidayah dening tirta ingkang saking sekawan kapundhut tirta saking masjid Sirojul Munir dening tirta ingkang kaping gangsal kapundhut saking masjid Mujahadirin dening tirta ingkang saking enem kapundhut tirta saking masjid Nurul Hidayah dening tingka ingkang pungkasan keparenga kapundhut saking Masjid Al-Mutas pun bapa dalah ibu keparang hanyampur tirta perwito adi kang kapendhet saking pitu sumber mata air pitu nuninjih ingkang dipunadati nyuwun pitulungan marang Gusti Kang Maha Agung paripurna kapundhut tirta pintu sumangke pun ibu sumine minangka ibu calon pengantin putri hanyampur Sekar Setaman Sekar Setaman ingkang kangge siram jamas calon pengantin putri menika sampun kacampuraken kalian tirta ingkang kapundhut saking pintu mata air sumangke badhe siram jamas calon pinanganten putri para tamu kasun paringipun puji pangestu dumateng keluarga ageng bapa satya sekalian garwa para tamu kakung sa putri kawis tinggal pun bapa satya dalah ibu sampun keparang nyampur tirta perwito adi sumangga pun bapa keparengi jumeneng wontening papan sukeman mlebet wontening papan sukeman minangka badhe dipun pendhet gambaripun nyampur tirta perwito adi sumuk kula turi jengkar saking papan siraman mlebet wontening papan ing sungkeman dening para-para ingkang badhe mangestoni dumateng calon pinanganten putri keparenga lenggah sekeca wonten kursi tinijeng sampun dipun cawisaken parang lenggah ingkang angka setunggal nuninjih bapa satya ingkang nomor kalih nuninjih bapa suminipun ibu calon pinanganten putri dening sesepuh ingkang badhe maringi doa restu pangestu sumangga dumateng ibu sugiyo keparenga lenggah wonten ing papan ingkang sampun dipun dening angka kali salajengipun ibu Paryono sumangga undunje ibu Nani Narno sumangga ibu Nani sumangga keparang lenggah maringi doa restu pangestu dumateng calon pinanganten putri
dening salat sengipun nuninje Ibu Muriani keparang lenggah sengit jauh wonten sangat akhir nuninje Ibu Mi para tamu kakung soputri para bini sepuh sampun jumejer wontening panti kenet minangka badhe maringi doa restu pangestu dumateng calon pinanganten dening para payoga kula aturi lerep sawetawis pinangan calon pinanganten putri badhe nyuwun doa restu pangestu dumateng calon dumateng para bini sepuh